kayak saingnya loh. Neneng randu ke anu ngono. Ini sapa lak ning diduduk nih. Lokal. Dene ning paket yo Wagan ki medeni nek ditekani. Tasake golekmu apa to, Mas? Aku dhisik bungkul. Nek aku yo nek eneng yo susu. roso apa anu to. Aku roso ngono ya. Lebetne sing tekok kok. Iya, Roso dadi. tenan iya ngono kuwi. Lah, zaman cilik aku bapak tuku kuwine tomat bor, enak wagen. Aja anu Teko mah tempat meranti bor. ben payu pedagangane iki. Siap teko aku kasih bor. Nah lombok belis lah. Kuwi lombok belis tanah iki lombok belis nang. Benes, nek beli sempo. Teman meranti cilik lho mak bapak. Lah aku tuku wene terange tuku poklak yo wis bor. Dukule poklak. Poklak. Dewe dawur jan. Terong poklak apa poklak? Poklak tanahan kuwi. Nek poklak sih malah dikletusi di korek enom ngono kae. Gede fotonya tadi dol. Jajal. Kebon kundice poklak kae. Kok godhog. Ora itu nggo lalapan to, Mbak. Iku sambel mas, sambelan. Sambel. Sambel Pralangu ya. boten. Enom enak. Lek diuseng-useng ya enak.